Amireng, amireng, amang kurep gulung. Ketok ranang gur. Awalah to nak. Ora jek dijentit ke jek. Ya. Alamak jenti. Ora ngono ora deneng asitik mbokan. Men preso. Wis. Pusat-pusat ingkang pamiyasi kesane kene. Nah, terus. Terus pop. Wis, kono wae. Mapan sing kepenak ayo. Hala jenti. Jentit. Jentit to jentit. Jentit. Asik. Jajal miring. Miring apa jegelek? Jegelek sih. Ayo roh. Jegelek. Tangi mane kentur kendari okan dunge. Kurep jajal, tak pernah aku. Emang kurep. Nah, sing alon-alon mas. Jendi. Jendi. Penak, ngono kuwi. Alek jendi. Hop. Keduren. Alek jendi. Ya. Nogis ngano? Enak banget. Enak banget. Mereka wes. Wes tenan. Wes tenan. Nek. Gaya irang geng. Memang asik gaya lainnya. Sina nafek geng. Lemah ku mulai. Oh gerakannya. Musiknya Raisen, deh Raisen. Acetin kena perang. Kita bisa lanjut deh. Lalu ini apa nak? Ini Rai. Rai gedek maksudnya. Rai gedek. Raisen ki Rai apa Rai gedek, ngerti tak? Iki corok kasari loh. Apa? Apa kui? Lo caci lele tau tak apa apa? Lo caci lagi sekolah, ngerti tak? Wes gede. Ini kacile ra ndese. Ndrai, rai yo, rai gede. Rai gede dasar. Rai gede apa? Hano. Si mari sapa? Hano. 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 Hano sapa Hano? Hano si mari sapa Hano? Ayo pak. Ji ngaturaken asih teng sapa ji ngaturaken asih ning rawuh sekang pesan kepanggen-panggen kalian. Apa? Ibu Prabu elang ya. Kae lho ning kono. Susu. Piye, ajedit kene ora? Wis tutup. Apa ame-ame? Apa ame-ame? Je. Pripun iki? Ano aki di. Oh sastra di kok ano. Je, ayo jangan kaget dengan kau mau menajar. Oh ya Allah, lupa ini bocah siji lagi. Ora mata emak. Je. Ayo. Onje iki arep diteruske onjenane apa arep tetep nggawa dingkine ta? Ketoke ya iki ta. Ayo tanya. Onjenane ayo kang beres. Ting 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 kang beres. Manut.